Mulane wong bodho iku bahaya. Iku sing dialami Khawarij. Khawarij itu wong khusyuk-khusyuk tapi bodho, wong edo apal Quran khusyuk tapi bodho. Ora siap melihat kebasariane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ngangkat pejabat kerabat di demo sampai dipateni. Sayyidina Ali yo disalahno mergo dianggap ora becus mimpin. Muawiyah yo disalahno wong ora turunan nabi, ora putune nabi, ora mantu kok mimpin. Amr bin As yo disalahno. Kowe iku sapa kok mimpin? Kabeh salah. Khawarij itu kabeh wong iku salah. Sing kita itu disalahno, mergo kita itu sing khusyuk disalahno ora digerakkan. Kowe kabeh salah. Ya mlane dewe nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqu al makhluk. Padahal semuanya iku khusyuk. Lah jenis wong khusyuk sing ngene iki dawuh Sayyidina Umar amilatun nasibah. Amilatun tukang amal apik tapi nasibatun mok mari repot. Jadi ngamale akeh tapi sampean malah repot. Hal ataka hadisul khosyah wujuhu yauma idzin khosyah. Amilatun nasibah. Tapi nek diterus-terus ngamale ku akeh tapi nasibatun mok dadekno dekne repot. Karena tidak nerima fitrah manusia na al insan makhalul khata. Dia hanya mencari keidealan. Indonesia tohut kok sempurna. Iki Jokowi kelirung ini, Prabowo kelirung ini, Pak Harto kelirung ini, Soekarno kelirung ini, kuwabil roy kelirung ini tok. Tapi dia ini malah rata ngeritik iblis kelirung ini. Jadi rontok konco menawa. Kalau di kenangan saya, ini kita cerita no. Ono wong lu yang gedeng Gusdur. Matur ke seorang kiai yang arif saya tanggap arif. Oh, sengaja Gus Dur ora perfect. Ono sekitar setengah jam berapa menit tiba ro beki. Jawab terus bareng-bareng ngelak-ngelak terus. Jenengan ngertos eleke pendeta bajingan eleke tiang-tiang fase. Ini ngertos. Nggih monggo saniki disebut nggih kamon Gus Dur mawon. Akhirnya dia nangis. Lha iya kadang wong-wong nak bodho, wong elek-elek kiai iso elek-elek penjahat kok ora. Kok ora iso. Elek-elek kiai fase era karuan, bareng elek-elek karuan wong fase kok ora fase. Iku setan to. Ya misanane nak kawinduane. Lah iya, kan yo ora fair apa? Kadang kita ini sering fase ngritik kiai. Kiai iso iki tukang proposal penggawe duit marani pejabat fase. Bareng ditakoki. Ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fase. Jadi ini kan gak fair, sesuatu yang karuan buruknya dia gak fase ngomong, orang yang soleh kontribusinya banyak, dia bisa menghujat. Ini roto-roto jenis jahilun mutanas siku, mesti jenis wong bodoh. Sama ini ahli ibadah, ini giyok bro ke orang karuan. Sesuai dengan nanti mantati, fasa adun kabirun alimun mutahati, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Supaya bener kok sampean barang wis bener. Sak khusuk wis. Ngenteni ngaji rokokan wis. Serak jelas tuwa kok i wong piye zaman akhir piye biasa. Ora kuwayane khusuk astagfirullah donya wis rusak. Serono sing kena dinut. Nah iku wis fasik wong ngomongane dawuh Nabi bi idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ana wong tak tukang komentar, wong kabeh rusak dunia ora kena dinut dewe Nabi, fahuwa ahlakuhum, yaiku wong paling rusak. Mergo dia mesti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kene ini ora kena dinut, kabeh ora kena dinut, rusak zaman akhir rusak. Ajane biasa mangan nek takoki wong, piye zaman akhir biasa. Biasa piye? Lah terus piye kiamat kiamat kok sakeh? Lah kurang kiamat kiamat. Lah kurang panitiane mbok takoki. Santai apa? Lah kurang panitiane mbok takoki. Oh, nak takut Israfil? Ya, tapi kan saya zaman masih rusak. Rusak aja, rasa rusak. Cara pengairan hukum merah cara kue. Mesti ni uang sadar tu hukum wa pengairan. Bahul hukum wa ilahi turja. Undi ini gua menuso. Lapo main fonis fonis sih. Gua kurang ajar. Dia gawe fonis sendiri. Gua seakan-akan dia hakim. Padahal hakikate Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa. Ya. Gua jadi jahilun. Mutanasik. Mulane era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang Nabi nak ngendikan ngene. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in al-mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh iku potensine salah, malah ke salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang nopo istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyimpen sifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan.
Nabi nate nyifati umate inna wa ta'ala ya bersutu ya dahu bilai liyatu bamusi'un nahar wa ya bersutu ya dahu bin nahar liyatu bamusi'un. Jadi enggak dibayangkan ideal, apa enggak dibayangkan Allah buka tangannya yang bengi bensin tahu salah rino iso tobat buka rino bensin bengi salah iso tobat. Jadi enggak bayang no semua orang itu enggak salah sama sekali. Qur'ane ge ngoten kulia ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Mulane dari Ibnu Abbas, lam yaqqa ba'dhihi ayat ra'yun min ra'yil khawarij. Fa inna Allah ta'ala nada alladzina asrafu fil inabah wa qalu bil ikhrat wa qalu bil la'ni wa qalu bil. Dari Ibnu Abbas, khawarij itu geblek-gebleke wong. Sakwise ayat iku ra ono pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing di pendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam. Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane khawarij. Tapi jari Ibnu Abbas, lam yaqqa ba'da hadhil ayat ra'yun min ra'yil khawarij. Sakwise ayat iku khawarij itu ora ono blas. Maksudnya ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Ojo putus asa sang rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok dekne ngusir. Ya, melalui jenis jahilun mutanasiku. Sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Mereka tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah. Sang pangeran wae manggil kembali. Kembali.